Adil kene lawan siji-siji. Ayo. Kowe cah iku nggih strategi. Nek lawan ae. Cah cilik-cilik. Yo, Kene iso sing cah tak nang. yo. Aku cah ora. Oke, Wes yo. oke. Wes. Maju kabeh. Yo. Wes. Maju, bose. Nih. Mundur. Saya. Aduh. Layu. Kita kejar. Ayo kita. Balik lagi. Ini sekali yang enggak mau. Kene dukun ae. Ayo. Ayo. Cerita bapak nek istilah kene ono dukun sekti. Wis nek kene pokoke ono kok. Yo. Ayo. Ayo. Iku Mas. Iki paling ngomeh dukune. Yo iki bareng. Gajal tak kok. Ora ning arep ana dukune. Angkat piye? Ayo. Nuwun, Mbah. Kula njaluk tulung. Tulung apa, Cung? Kula bar diserang, Mbah. Arek bocah. Ini, Cung, enggak. Nggih, Mbah. Dek wingi ku sak rok iku nganggo klambi putih, lengane kene abang. Nganggo lengane cekak. Oh. Ayo kok dulu kita sih. Iya, ta iki. Enake mbok apakno? Ape tak ajar ae. Belajar. Nggih. Iya. Anu ngene, Cung. Kayak kekuatan kowe. Wes. Muga-muga kowe menang. Amin. Dongakno ya. Amin. Ya wis, Mbah. Aku tak balik. Ayo. Monggo, Mbah. Balik mana base camp. Ayo. Iki wis kuat. Nek ketemu bocah nek hajar. Yo. Ayo jalan-jalan, no. Boleh ketemu wong e. Nah, kene senang. Yo, yo senang. Yo, ayo kok nek ketemu rasa wedi ajar ae. Cae no, sing nglawan aku ambek kanca-kancaku. Ayo. Jar. Mendek. Oh, kadone lagi ngomong ae sama wong yo. Yo, kene mari lewat base camp yo. Yo. Anu. Ayo golek tempat. Ayo. Sekarang jadi. Aku. Ayo. Kalah juara. Ini. Mesti kayak iki kalah meneh. Ora ngarah. Yo tak jamin ke kalah. Oke, saiki langsung. Ayo. Ora mempan.
Ono, Mbah. Ono apa meneh, Cung? Iki kok iso kalane iki piye, Mbah? Ini, Cung, bukannya. Iki kok iso kalane iki piye, Mbah? Ono. Palingnya salah mantra itu. Enak iki diapanane, Mbah? Kayak jurus sing wras lho, Mbah. Sik, Cung. Tak pikir sik. Iya, Cung. Tak kei kekuatannya sing wis sekti. Gelem ora? Gelem, Mbah. Ini. Wis Cung, iku wis pol sewekti. Iku nek mbok go bocah iku paling wis mbok bendel tekan Semarang paling. Iya, Mbah. Ya, Mbah. Wes, Matur nuwun, Yo. Mbah. Matur nuwun, Betul, Mbah. Mbah, betul, Mbah. tak dongakno. Bisa Kasil. Amin. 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 Monggo, Mbah. Bos, ayo,